Allahumma kabul niatan pinanari pitung arah pitung kursi kajate Nabi Rasul berkat kuat Nabi Muhammad ya rohama ya rohimin ya rohama ya rohimin. Allahumma sejati ning urip mulya ingkang menengku dening Gusti kang Maha welas asih, Allah kang marisi, Muhammad kang mayungi, malaikat kang nekseni, umat kang duweni aran manungsa urip jejer urip yup kembang sulur kayu waringin pitung arah pitung kursi sirata mustaqim. Slamet kang menggugati, slamet kang dislameti, slamet kang dungani, slamet kang ngeseni entuk mrana mring Allah, sedaya semende maring Allah. Allahumma srobadan sahadat kang lebur sak kae dosa, simpana pitung neraka, mulyakno pitung swarga, ilango balas ngalane karo seger warasane. Malaikat Jibril kang paring sandang lampangan, nyuwun derajat kang luhur ya Rahman, nyuwun donya kang akeh ya Rahim, nyuwun slamet ing sak alame kabeh.